warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, saha karyawan lan karyawati lan kanca-kanca sing kula tresnani. Kaping sapindah sumangga kula lan panjenengan ngaturaken puji syukur ing ngarsa Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Agung. Mula kula lan panjenengan isa wonten ing papan menika ing sehat walafiat. Wonten iki kula badhe ngaturaken sesorah babagan kemerdekaan. Kemerdekaan iku kebebasan. Isa ngerti bebas ngatur negarane dhewe lan liyan-liyane. Umpama kula lan panjenengan kenang ing masa perjuangan pahlawan ingkang nyiptakake lan mertahanake kemerdekaan ing pertempuran. Pertempuran iku kaya api sing ora padam-padam, ingkang wis nyatu karo jiwane pahlawan. Kula lan panjenengan ingkang dadi warga Indonesia wajib hormati lan ngargai perjuangan pahlawan. Salah siji carane yaiku nerusake kemerdekaan, majuake bangsa lan nerapake sikap nasionalisme. Peranan generasi enom iku penting banget kanggo kemajuan bangsa. Nanging generasi enom sing saiki luwih kesikap sing hura-hura, males-malesan lan saenake dhewe. Hal kowe nunjukake bahwa sikap nasionalisme ing jiwa para pemuda iku kurang. Umpama kula lan panjenengan nerapake sikap nasionalisme, isa ningkatake rasa cinta karo bangsa, ras lan ningkatake sikap solidaritas. Mangkane kuwe ayo kula lan panjenengan nerapake sikap nasionalisme karo ningkatake rasa cinta karo bangsa lan daya juang bangsa. Ben kula lan panjenengan isa nunjukaken bahwa kula lan panjenengan minangka generasi enom bisa gawe bangsa lan negara dadi aman. Cekap semanten saka kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.